Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar Yung Cangik Mbak Yulimbo. Alhamdulillah dipertemukan kembali antara kula kalian panjenengan. Kanggo mboten pinanggih tak petang-petang wis menek patang dina ora ketemu. Nah ya alhamdulillah lantaran Mbak Zainah Zahra kula kalian panjenengan saged bertemu malih menghibur para warga masyarakat Kecamatan Brebeg dan seluruh masyarakat pecinta wayang Kadipaten Nganjuk, Mas. Inggih luar biasa ing atase piyai sing sembodo ning ora eman karo bandane kanggo nglakoni sedekah perintahing Gusti. Nggih. Ujube beniki sedekah budaya, sedekah rasa kagem sedaya warga ing laladan Brebeg lan sakanan kiringipun. Nggih. Ana tetembungan kuna sing dawuh asedaqatu dafulil balak. Artinya sing gelem sedekah bakal diadoke saka balak lan bebenduning jagat. Muga-muga Mbak Zainah Zahra anggone nyambut karya mapan senadyan ing mancanegara tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Kuwasa satemah kalis ing rubeda antuka bagya mulya. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Luar biasa. Penonton malam hari ini luar biasa Mas Gareng. Tumplek-blek Mas Akbar. Wonten ing Stadion Brebeg. Leres. Ternyatanipun senadyan menika sasine wis mlebu rendeng yae ning pinaringan terang tingkas bengi iki padhang. Oh lah yo ora sombong ora umuk. Heeh. Eneng aku kok Mas. Dadi bengi iki ora udan kuwi merga saka ana garenge. Arep elek tanpa rupa. Aku iki trae wong sing kebak tirakat. Aku iki kulino pager-pager Mas. Oh pager-pager maksudnya mageri omah nganggo donga ngono kuwi Mas. Iya, anggone wong digawe enek kajatan enek acara ini sing mageri aku. Kaya bengi iki ya. Heeh, nek bengi iki gak waten aku Mas, nek sing dhewe iki Mas. Heeh. Wah, ndek iki ndelok Pak Deku digawe. Pak Demu duwe gawe. Sambatile, pagerono piye carane ben gak udan tur ben aman. Nah ngono. Heeh. Alhamdulillah tak pageri rapet Mas, saking rapete tamu gak iso bomah. Aman rene apa-apa. Sik lho piye to? Kon mageri Ben ora ning apa-apa. heeh. Tak pageri saking rapete ora nek wong iso bomah. Lho, lah kok iso nganti ora iso mlebu omah iki lho? Ben ora ning apa-apa, Mas. Lho. Lah jenenge wong duwe gawe iki yo mesti enek wong mara to, Mas. Lho ning kan dadi ora ning apa-apa. Ora ning apa-apa ya malah ora ditekani wong kuwi, Mas. Pager-pager iki piye? Mas pager-pager iki contone kaya bengi iki ora udan tingkas ngono lho. Bengi iki piye carane ben adoh saka bebendu. Nah, ngono kuwi. Heeh, ngerti ora? Heeh. Yo eneng dungane jane. Oh, ana dungane ya? Nek tak beberno nang kene kok wong kene do ngerti kabeh kok aku ora payu. Loh, ora. Ilmu kuwi nek ditularne ora ana rugine, ora ana salahe, Mas. Ngono lho.
Iso ora. Dungane piye? Jare sampean bengi iki anu apa kuwi pinaringan terang sampeyan. Heeh. Jajal piye aku yo nek wong Islam ya anggo bismillah. Oh bismillah. Yo bismillahirrahmanirrahim niat ingsun njaluk kersaning Gusti paring ana terang aja udan. Sing ikan bali ngitan sing kulon bali ngulon sing alor bali alor sing kidul bali kidul nek sing dhuwur kersaning Gusti Allah. Wow. Sik piye dungane baleni? Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kok kersaning Gusti paring ana segel warasan kali surbiduning sandikala aja udan. Nek sing ikan bali ngitan sing kulon bali ngulon sing lor bali alor sing kidul bali kidul diri sing kon dhuwur kersaning Gusti Allah. Lah kok ora balik mendhuwur? Angel, Mas. Angel. Nek kok etan kok ido penak. Penak kok etan anggere diblak ngetan ngetan meneh. Nek kok dhuwur? Angel. Lho, selama iki udane kok dhuwur iki. Lah mula kuwi sing angel iki nek nolak udan kuwi kok. Wah, telek. Tak kira nek iso tenan ngono apa piye kok iso. Ya ora wong kabeh iki gumantung kersaning Gusti. Ning menungso menang ambudidaya. Menungso mung menang ambudidaya ana tetembungan kae. Heeh. Menungso mung bisa budidaya ning garis sing pesti ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Heeh. Ngono ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki Heeh. warga masyarakat Brebeg kinasian dening Gusti nyatane ya kinayoman kawilujengan ora ana rupeda apa-apa ya ora ana udan ora ana angin. Amin. Alhamdulillah. Bakule ya akeh. Wah, bakule pol Mas mubeng iku bakul. Sampeyan mlebu nang lokasi kangelan ora Mas mau? Luar biasa hangele ora umum tujune kok dibantu Pak Linmas saged nerobos-nerobos terus teko lokasi mriki. Alhamdulillah. Iki upama ora dibantu Pak Linmas ora iso mlebu Mas saking kebake parkir. Ngono ya Mas. Mula aku ya matur nuwun karo bapak-bapak parkir senajan abot gaweane jaga montor. Mula sing kagungan montor ora usah kuwatir, wis dijaga pake parkir sing ana tengah wis dideleh pinggir, pampiye slamet ben ora duwe rasa kuwatir. Amin. Ngosek nek sampean mau dibantu karo Pak Linmas. Sampean budal tekan omah nak urung macak gareng to Mas? Gareng. Lah kok iso Pak Linmas apal nek kowe iki gareng iki piye Mas? Tak dhewe fotoku. Wow. Kok gareng Mas, mosok tak dhewe foto. Oh ya wis masuk ngono. Oh ngono ya. Tapi urung macak. Urung macak, masuk Mas kaget tok. Piye? Mosok kowe gareng Mas? Nggih. Bagus ngungkuli dalange ngono. Pak Linmas wae sing ngendika. Ora mungkin ora percaya aku. Oh, lah bocah iki ra ngandelan ndi to piyayine mau sing ndi to bocah iki. Kok iso muni ganteng garenge timbang dalange iki lho. Lho estu Mas. Nek pancen kowe ganteng kudune kowe ora mbok labur putih ngono kuwi. Kudune wani tampil apa adanya. Oh, alah bocah iki ora genah. Kok iso ora genah lho? Nuwun sewu Mas, seorang lelaki itu bisa menjaga harkat martabat keluarga, utamane bisa njogo katentremane bojo. Heeh. Aku gandeng wis omah-omah, nek raiku tak gawe lugas, kiai semene donya wong aku kok kesesem, ngantek tresno seneng karo aku. Piye perasaane bojoku? Ngono. Wah, pura duduk gulung Oh, aja ngiceh kowe. Ibarate ula kae sing mandi wisane. Heeh. Nek singa sing mandi siunge, nek wong lanang kan kebagusane, Mas. Oh, dadi upama lugasan ora putih ngono, warga kene ngantek kesesem, piye nasibe bojomu? Iya. Ora sakit hati seorang wanita. Iya. Lho. Ngono kuwi wong lanang sing bakoh iki ngono kuwi. Aja peh bagus adol baguse sapa-sapa di WA. Sapa-sapa senengi. Ana sing wong ngawi. Lah apik. Siji wae wis lawase. Sapa kuwi? Kancaku, Oh, kancaku. iya. Bocah gak ning kene. Bocah gak ning kene. Aja ditiru Mas ya. Ora apik. Aku ki niru sing tak contoh ora ana liya kejaba mung Mas Gareng saka Purwodadi. Lah bener kuwi. Mas Gareng kuwi wit biyen jaman sampean karo bojo sampean kuliah kuwi wis kuwi siji dienggo selawase. Satu untuk selamanya. Kuwi ya tak jaga kok Mas. Tenan ora. Aku nek wis entuk cah wedok insyaallah besok mau wis milih ngono ya ora bakal noleh ngiwonengen. Setia siji dienggo selawase. Wis to ning sok mben. Nggih. Saiki jek mbok jajal-jajal sik. Yo aja ngono kuwi to Mas. Ini lho Mas, wong milih wanita kuwi aja mbok padake kaya wong tuku sepatu. Nek Wong wedok dipadake sepatu iki piye ya Mas? mula kuwi nek wong tuku sepatu kae dijajal sik ketok sedengan dituku. Nek kegeden utawa kecilikan ditinggal. Nek wong lanang kan ora entuk ngono mosok wong wedok padake jajal ketok ora pas kok tinggal. Lho, dijajal kuwi maksudnya ngene lho Mas, dijajal didalami karaktere. Mergo rabi kuwi sepisan kanggo selawase, kudu ngerti karakter dan kepribadiannya seperti apa. Oh, dijajal oh karakter bocah iki ngene. Oh nek bocah iki ngene iki kena nggo omah-omah selawase.
nek karakter ngene iki ora kenek dienggo omah-omah selawase. Sing Mas kuwi dijajal karaktere, pemikirane, sudut pandange, ngono lho. Lah nek sobo hotel. Nek ora ngawur hotel apa iki. Oke rumah sakit to, Rumah sakit. Oh, nilik wong loro to? Nilik wong loro. Rumah sakit. Tak kira ning rumah sakit gur parkir tok terus ngalih. Rumah sakit. Di live streaming barang kok iso blawanan sampean iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi iki muga-muga kebak barokah. Lantaran panjenenganipun Mbak Zainah Zahra, Abdullah. Aku lan panjenengan keluarga Mbrebeg saged pinanggih muga-muga pepanggihan dalu menika beto berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Tak dongake sing sedaya rawuh pinangan bagas waras. Panjang umur. Amin. Rezekine sempulur. Amin. Akeh sedulur. Amin. Kebak rasa syukur. Amin Allahumma. Amin. Aja do seneng takabur. Wah, dongane kok ya apik men ya. Aku kok iya, sastrane kentel, Dik. iya, luar biasa. Aku ra medo Mas, sastramu apik, bahasamu dan sastramu apik. Panjenengan iki iso dadi gareng saiki, ya toh? Kondang ngendi-ngendi Mas Gareng Purwodadi, Mas Gareng Jajak iso pentas ning ndi-endi melu-melu dalang senior, melu dalang senior ABC. Mergo sampeyan ki biyen ki bekale wis cukup. Nuwun iki menika panjenengan nak kuliahe biyen jurusan pedalangan. Aku saiki gak nggo bekal kok, Mas. Lho, maksudnya biyen iki pondasine, S1-ne. Oh iya pondasine watu, pasir, semen komplit kan, Mas. Iya. Maksudnya ngene, Mas. Apa ngene enek wong takok apa ora? Takok pripun? Mamane, bah kuliah ngoyo-ngoyo petang tahun jurusan pedalangan kok gur saiki gur dadi gareng. Lah iki Mas ngelingke aku. Piye? Ya esu Mas, esu iki jujur iki. Pengalaman tenan iki. Pengalaman cerita tidak bohong. Kisah nyata. Kisah nyata. Piye Mas? Nun sewu rampung sekolah SMA, aku mbacut kuliah ning isi Surakarta. Jurusane pedalangan. Wah iya. Rampung kuliah aku mantuk gandeng dalang arang-arang. Dalang arang-arang. Aku gareng. Lah kok tanggaku, Mas. Tanggamu piye? Semontong ini. Piye? Tiwas kuliah sarjana entek-entekan gareng ngarah kena dipangan kayane. Atiku loro, Mas. Loro, atine wong gareng wis diniati tenan diniati disepeleki. Kadang ngoyo-ngoyo sarjana, bareng lulus entek-entek gun gareng koyo kena dipangan. Loro atiku. Loro ya atimu ya. Aku krungu tak parani ngomahe. Parani omahe. Kowe kene ngomong sing koyo ngono ning titeni 5 tahun kepukur bakal tak butekke aku. 5 tahun ke depan bakal mbok butekke. Alhamdulillah 2021 diuneni ngono, iki 2020 tak parani ngomahe. Heeh. Kowe mbiyen muni piye? Heeh. Luas S1 dadi gareng tanah kena dipangan. Saiki omong kamu piye? Bener aku ngono. Tak kira nek sugih ngono. Urung kok, Urung sugih to? Urung. Lah berarti bener omongane tanggomu. bener. Lah ngono kok metenteng iki lho. Lah yo piye wong yo bener. Mangsaku kadung lara ati, kadung kecewa. Lah wong nesu yo ngono to, Mas. Iya. Ini kan yo liya waktu bakal tak buktikan. Iya. Pekerjaan apapun sing penting niate apik, Pak insyaallah dadi rezeki. Betul, amin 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 amin. Mboten namung panjenengan, kados niki Mbak Elisa. Menika S1-ne juga pedalangan. Mula kanca-kanca YouTuber nyuwun Mbak Elisa ini nanti mendalang ora ketang sedelo, ora ketang sak kemerangan. Mbiyen isi ndi Mas iki? Lho isi Yogyakarta. Kok gak dulu dadi to? Lho, Purwodadi ku tamu kono? Iya. Ngopo enek isi? Isi iki Jogja, Solo, Bali. Buka anyar Mas. Endi? Purwodadi. Cabang Isi Purwodadi. wis jurusane piye padha karo isi liyane? Beda. Oh. Nggonku gur tata boga karo tata busana. Dadi ane gur jajan karo tuku shopping. Rumangsaku kok Mbak Elisa kan minggat. Oke, nggih, sendika Ayo ngancani Mas Gareng. Seperti itu, mecah sepiring swasana monggo Mbak Elisa. Heeh, mriki Mbak. Yuk. Hey. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sering Dalu Mas Sange Yulimbo. Lama tidak jumpa Mbak Elisa. Lama tidak jumpa, boleh nggak?
pegangan tangan lagi. Boleh dong salaman lagi. Salaman biar- lagi ya. Ya. Aku pengen, aduh ternyata gini rasanya memegang masa depan ya. Iya. Iya. Memegang masa depan. Karena aku pengen tahu rasanya mau nek ke susu gitu kan gak kroso. Jadi kudu tak rasa meneh ngono. Nek mau jaremu wong wedok ngono kan dira ojo nganti diangke koyo sepatu. Lah, Toh. wis gak pengen salaman karo aku. Mau ngopo yo gak usah nek koyo kowe kan wis pajeng. Wis payu. Wis duwe bojo, wallpaper wis cetok bojomu. Kok saiki ning kene kowe njaluk salaman karo aku? Kan untuk memegang kenangan. Romansa. Dewe penake dadi lajang yo ngene yo Mas Akbar. Nggih. Bebas dinggo sapa wae, ki free. Iki no bebas dinggo. Bebas Dinggo free. dinggo sapa wae. Wae. Monggo iki ngersake. Hei, Ora ngono konsepe lho. Mas Fit digo sapa wae karyanya, suaranya nek Mbak Elisa. Nek gue karya suara aku senajan duwe bojo ya bebas sapa wae entuk. Nek gue karya suara ayo. Maksudnya arepe ono getaran karo sopo gitu tuh kan bebas, gak ada ikatan, ra mikir mburi ngono Oh, lho. sekarang kamu pakai yang bergetar. Maksudnya tuh apa ya, listrik cinta itu loh. Oh, setrum. Ah, Oh, itu. bebas. Getaran-getaran hati. Mbak Getaran Elisa hati. ini ku masih jomblo. Jadi nek kula nggih jomblo masih single beda single salaman ora masalah. Bebas. Tuh. Nek sampean salaman karo Mbak Elisa, salamanmu mbok gawe-gawe tekan omah kowe iku dibedel ndasmu arep bugareng. Gitu loh. Oh, ngono nek jomblo Iya. petuk jomblo. Petuk bebas. Salaman. Bebas. Oh, ngono modele ya. Iya. Kok modele ngono piye? Kok Yo, ngono? apa-apa, yo. Masa kakean menghujat walaupun single podo single walaupun Mas Akbar ki oke ya kan sing nyenengi oke. Nyenengi. Ya tau walaupun aku yo pancennya ora seumuran ya karo Oke. Mas Akbar. Tapi nggak apa-apa kan kalau misalnya aku mengharapkan seumur hidup sama kamu. Ora to. Umume iki wong wedok sing dirayu wong lanang. Lah kok iki sing wedok ngegel Lah. piye lho. Mbak Zaina, Mbak Zahra aja Ah. ngefan banget karo Mas Akbar. Yo bebas jenenge wong jomblo, single and free, bebas arep ngefan, arep seneng, sakareku. Ngene lho Mas Gareng, tak umpamakan yo. Mbak Zahra kan posisi sekarang di Taiwan. Saka rasa cintane wae ngetokne duit sing ora sithik kanggo gelar wayang saking cintane. Mergo getarane nyambung. Nyambung. Indonesia Taiwan. Lah aku jomblo, Mbak Elisa isih single. Ya to jomblo yo an. Saiki ketemu, mosok enek getaran cinta ngono mosok yo salah. Tuh. Oh. Sing adoh wae getaran cintane merasakan lho. Oh, saiki sing petuk mosok ora entuk. Oh ngono lho. Inilah cinta itu kadang memang piye ya ana tetepungan cinta itu buta. Kowe ngerti karepe cinta itu buta? Maksudnya piye? Nek wis ketemu getaran cintamu, Heeh. butakan matamu untuk wanita yang lain. Ora enek wong sing luwih ayu, ora enek sing luwih bagus, kejaba mung siji tujuan cinta. Lah kowe petuk sapa-sapa getar, petuk sapa-sapa getar. Gimana tak cinta itu? Jomblo single kan bebas. Bebas and free sih. Petuk Mbak Elisa getar, aku petuk mau wedok liyane getar, petuk C getar, D getar. Kan yo milih to, sok sing paling getarane paling penak ndi. Getarane paling penak yo kuwi sing dirapi. Oh iya. Getaranmu penak ora? Loh ya ra ngerti sih tergantung. Kaya wong golek apa sumur itu kan. Golek sumur. Iya. Padake nggawa tintir nggo golek sumur nek sing kono bergetare banyak sumber jero ngono. Kan Bocah kok dewe-dewe sembrono. pasangan suka dewe-dewe. Iya, Lah kabaripun bagaimana Mbak Elisa? Dengestunipun sae sanget luar biasa seneng yo jenenge wong arang-arang peye yo tetep semangat to. Iki kan Oktober rada sepi yo. Iki nek ra dikukup sama piyayi Taiwan yo rada ya sepi tenan. Sepi tenan, rendeng. Oktober November jalke payu piro? Oh, wong bocah Aku rawani, aku jadwal nek sasi ngene iki srawani. Kandhane kok. bocah iki yo astagfirullahaladzim kurang bersyukur. Wong kaya aku lho, Mbak. Piye? Wong iki kudu piye carane budidaya. Misal seniman, aja mung gumantung dadi seniman. Nek wong kuno mbiyen ngandhake seniman kuwi bebasane kaya ngenteni ndoke blorok. Urung karuan ngendhok, nek ngendhok urung karuan netes. Kok seniman kok nyendok iki? Nyendok yo manuk ndendok. Emang seniman ndendok. Apa kowe tau ngerti manuk ngendhok?
Wis tau burung? Iya manuk ki ngendok ning di papan manuk ngendok. Wis tau ngerti belum? Ngerti ngendok. Wis tau ngerti? Dan telur. Wis tau ngerti? Ngerti. Mosok rupane piye? Ndoke manuk iki rupane piye to? Ndoke manuk rupane piye? Sing itu kan kayak puyuh telur puyuh itu kan endok manuk. Rupane piye? Warnanya apa? Warnanya? Putih ada coklat-coklatnya itu. Oh, nggonku nek putih blas sisahan. Ya aku yang putih rada bulak. Masnya punya telur niku lho. Nah iya. Salam-salam dulu dong Mbak Elisa. Iya, salam terutama untuk yang di Taiwan. Iya. Yang luar biasa. Aduh kono, aduh kene. Biayinya aja maksudnya nggak bisa diperlihatkan ke khalayak itu. Tapi sodakohnya luar biasa. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi dados rezekinipun panjenengan Mbak Zara. Boten luka tambah kebak. Amin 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 ya rabbal alamin. Apapun dek sing dados pangajeng-ajeng panjenengan sageta kasembadan. Amin. Piantonipun pasti juga masih muda ya. Masih muda. Masih muda dan berbudaya. Ini the real culture yang ini. Ngerti ora kowe the real culture? Iya. Ngerti ora? Anu kuwi to. Dong ora. The real culture ya The real bareng. culture. Genah ora the real culture. Ah, oh iki lho nderil kacer iki lho. Minggu disalini. Oh, iki panas ya ya nyanyi Mas. Kok panas toh? Apa the real culture? Nderil kacer. Tekok nek ora ngerti. Loh, lek kalau anak-anak kebanyakan kan nongkrong-nongkrong bareng ngopi mana iki culture tenan ki yo ngene iki nanggap wayang, canop nanggap wayang. Sing dalang yo enom, penabung enom, sinden enom, dagelan enom, kurang apa luar biasa. Yang muda, yang berbudaya tepuk tangan. Masya Allah. Menyongsong hari wayang dunia. Ini gue menyongsong hari wayang nasional atau hari wayang dunia. Bulan November, bulannya wayang. Kados kula Mbak Elisa, Mas Garing itu nggih rumangsane urip nunut wayang. Betul. Diuripi kalih wayang. Mula nek Mas Garing malah dadi garing malah dadi wayange. Loh aku ngetokke lek jiwaku ya wayangku iki, wayang ya jiwaku iki. Mula aku ora iso selak nek uripku pancen ngayom ning wayang. Mula aku apa ya ora kok nyembah wayang ki ora menghormati adiluhunging wayang ki ya tak tenani. Amin. Iki ana dawuh pamundutan Mbak Elisa. Ada pamundutan dari Pak Waris Sugiono tadi. Apa itu? Podang kuning dari Surabaya. Pak Waris Sugiono ya. Ya sudah WA saya. Sudah WA juga. Ya Mas Dalang Sherlock. Dalang kon Sherlock ya aku gitu. Ada juga pamundutan Caping Gunung juga ada. Caping Gunung juga ada. Ya ini mau nyanyi dulu apa gimana derek Mas Dalang? Dalang dulu aja. Oke, lanjut. Aku langsung dalang. Iya, Di jimbung go menggo lah, rodo menggo setete lah. Apa kuwi? Rodo menggo. Oh, rodo minggu Rodo menggo ya. Nimbang dulu ya. Nembang dulu, nimbang Oke, desek. ayo arep podang kuning dulu apa caping gunung dulu? Caping gunung nanti sambil digilir ya, sambil Oke, sinden-sinden siap. ya. Kan ini kan acaranya Astabrata. Astabrata. Istilahnya untuk fansnya yang sangat-sangat loyal terhadap Astabrata. Jadi kita juga harus menampilkan sinden-sinden Astabrata. Boleh. Tak buko dulu ya. Kamu yang jenggleng, awas jenggleng. orang mantep. Oke, siap. Aku nek jengleng iki seneng aku. Hah? Apa? Nek ndelok getaran iki seneng. Murah. Ya seneng dialog dulu. Kalau mantep-mantep munggon awal-awal tok podo wae. Ayo, Rizal, jengglenge. Saben bengi nyawa Piye? Pendapat gimana? Pesan dan kesannya geleng-gelengane. biasa aja. Oh iya, memang pertama itu harus biasa dulu. Biasa, belum terasa. Belum terasa kita Getarannya belum terasa. Belum. percobaan. Belum terasa. Harus apa ya? Harus lebih mengenal lebih dekat. Oke. Ya. Oh, iya. Tolong diusahakan Mas Gareng. Oke, siap.
Mau padahal tak beli jamu lho ki mau. Alah, jamu apa? Jamu khusus. Apa kuwi? Sido mancal. Wah enak sudah pantal. Ayo desa kedua, kejelengannya kaya ngapa? Yen memajang among karo Ya. Piye? Rasanya lain. Loh, lain nak kanggo kowe. Nek kanggo Mbak Elisa piye? Tetep biasa. Bagaimana? mungkin meretek gitu, kemeretek, Kamretek. kemeret. Balik turun tante. Ya. Misalkan, turun tante. Semangat. Sing dhuwur. Bejane kena balung apa kena apa to? Terus ratak. Wah, kluk-kluk kamu tuh. Ha, Ndokku glundung. ndok. Sik, Desa. Anu Mbak Elisa. Ya. Tak golekne selera liya mungkin Coba. selerane liya. Coba. Mbak pesek, ayo ngadeg. Coba. Ngadeg pesek, ayo. Ngadeg. Pancen bedo, Aduh adune. Oh iya. Mbok menawa iki lho. Selerane sing Oh ngene iki lho. lah, iya. Disesuaikan kok yo. Nyapa kok nemu nyapa kok remehne lho to? Orang remeh ke. Ngapa? Kalau sing biasa tak tuku kayak gini-gini. Hei. Kakulan apa piye? Maksudnya sing biasa tak jak kayak lho. Oh iya. Nek Beli tante. Saya susah mas. Wah, seau. Masya Allah. Ada. Kok iso muni yo? Balik Sa. Turun tanda. Pesek. Apa ya bedane apa ya kok pesek iso wis jenenge pilih kasih lho ngono kuwi. Hah? Orang kok pilih kasih. Heeh. Kita kan ketemu getaran. Wis ora ketemu getaran. Mbak Elisa ngene kan cemburu piye? Kamu ada apanya sih? Weh, ngenyek, Mbak. Orang ngenyek. Orang apa? Nggak apa-apa. Kamu Nah. sama dia nggak apa-apa. Ya, Nggak mau. apa-apa. Kamu sama dia nggak apa-apa. Aku Tapi bilang jangan ini. lupa setorannya. Yang penting orang wedok itu dikayani. Kamu sama dia nggak apa-apa, ya. Hari-hari sama dia nggak apa-apa. Yang nyuci baju, yang ngurusin apa rumah nggak apa-apa. Tapi jangan lupa kalau sama aku nanti. Kue pembantu. Jadi aku Mbak. harus nilai. Rumangsaku. Gak apa-apa, terima no gak apa-apa. Toh, Mas. Gaji pembantu ki penak. Kok penak? Kowe iso ngubah simpatku. Gerderonan Lah karepmu piye, Sak? Wampuk. Maksudnya, Jasa pesek. Mau pesek iki urung nembang kok iso muni to. Mbak Elisa sing wis nembang ora muni lho. Oh, ngono. Getaran kurang iki. Weh, ya mangkat iki. Ya. Ayo. Kok ora muni? Iya toh, Mas. Ini lho, batinku nek kono terus kak yo ibaratnya omongan jangan oblok-oblok to. Jajal gue sing soto ya muni to. Pengen nyek sendiri. Oblok berarti nget-ngetan aku, Mas. Gue nget-ngetan. Aku bawa kira barang anak ngono, Mas. Mungkin ini barang api, barang apa kayak ngono. Iso pesek iso. Bener nek oblok-oblok diinget. Lah kok Baru dikene terus kecut kok. Wetan ya. Ayo balik ning soto lho, Soto Klaten iki. Asik. Iki iso mbok usahakno apa ora? Bismillah Mas. Aku berharap lho iki. Rokokmu apa rokokmu? Cara nafkah ki kudu batin rohani, batin karo apa? Asa batas. Batin rohani apa to ya? Mas nafkahku sak batin kono. Ya piye to, diusahakan. Padahal seragame iki padha karo Mbak Elisa. Ya, wis, Lho, padha- seragamnya wis kopel kok malah munine karo Sri. Padahal kita kan wis sambirit.
Sarimbe. Iya. Sarimbe tok samire. Iya, sing penak ku rokokku tek ya. Mas aku. Dah ayo. Kowe diem yo aja ganggu ya. Kowe ning kene sik, geser-geser kene. Geser sik ku. Engko kupengin kene sik kene sik. Wis terus sini. Engko anggere meneng nek bar kono kowe ganti ya. Gak apa-apa. Mu ngenteni kono sak turune. Kowe nek sak turu ya. Engko nek lawang kancing jendela aja ya. Lah ngopo? Lah ngopo kok? Denisis. Oh iya. Ya. Bacita. Iya. Iya. Sri. Iya. Kandhane empuk kok, Mas. Nek empuk ki muni, nek atas dur kemelotak. Nek empuk kudune malah gak muni. Ya ora empuk ki ya muni pleng ngono. Nek atas iki gur kemelotak, Mas. Kaya balon. Gek salah posisi. Coba kowe kono, jadi ganti kene. Oh ngono. Kita salah posisi to. Piye aku gon kono. Tukar tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok panggunge pengaruh. Iya, Nak. Lidah. Oh. Tuman. Kok tuman to, Mas? Mumpung. Oh. Kowe enak sih. Bue. Kok jadi Iso Kok tuman to? sing dari sini harus mbok ciyak nemen-nemen iki lho, mbok padane sing nemen ngono piye? halah aku yang didusi lho apik kok. Ngawur masamu. Wah, didusi disisiri klambene sing apik puatut kowe enak jan. Nesu, pokok kowe. Ayo nesu, ngatone jemol. Ayo, sungkem. Yun pangapunten, mboten ngoten wis. Iya Pak. Aduh. Pun boten sah nesu, mungkin bayarane jenengan PN ya. Ya bener. Bener ta, Mas? Oh, nek ra tak kono duwe nopo kok, Mas? Mas aku kok jam sembrono. Ayo paling sapa mau. Komposisi. Napa? Komposisi yo iki. Tak akoni jiwamu. Terganggu. Marai gapas ngene iki, Mas. Ora kok Kudune pas dadi blero lho ngene iki. Ngene iki iseng-iseng sinden lho, Mas. ora usah ngono to, jangan Ngono ki yo isin ta aku. jangan merendah. Wis dikira aku blero ngono kuwi kok. Ora blero Yo ora jane. Wis salah. Iki lho sing blero Kok iki. ngerela perkosa sisan ngono. Wis Gak oleh Mas aku dicilin kok. kuwi cemburu lho. Enggak, wis kan kok. Tak ngono, guyon. Ora wis kowe ora sing penting aku duwe amben iki ya. Sing kono kerengket-kerengket kok. Aku Ngene- ngopeni di ngene sini lho. iki seperindet aku seneng aku. Ini lho mesti anak desa omah, Ya. yo kudu akur, terus ya pembantu diajeni lho, gak apa-apa. Tadi saya takutin apa? Saya takutin apa? Pokoknya Senin teko Rebo rene, Heeh. Kamis Jumat itu pijet aku. Kok dino lah kok pijet terus? Lah kono jatahe dino apa? Kapan? Lah yo mijeti Mas. Iya to mau balik Senin Selasa Rebo kene, Ya. kowe bagian pijet ya sih. Lah, dukun apa piye? Senin Selasa Rebo kono. Ya, Nah, Kamis Jumat Sabtu kene. pijet Tukang mijeti. Jadi sing mbok genjreng mau buke mau. minggu. Oh, gue bagian minggu berarti. Ya minggu. Heeh. Ya piye minggune piye mbok karo Bupar piye minggune? Kerok. Oh, aku pijet gue kerok. Ono mbake bubuk. Bubuk.
Masaku kok yo. Parian boten. Langsung. Parikan ora? Mas Parian lumake anu, Mbak Zainah Zahra. Yo parikan Mbak Elisa sih. Turut. Zainah Zahra, Mbak Abdullah. Zainah Zahra Abdullah. Sepiro to iki? Nana. Ning kolah. Gugur. Yo bebas to ning kolah ki aku arep ngomong kok, ha? Iya, lah dia aku lagi sabune nok. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Kukur-kukur. Ora ngono. Bagi-bagi berkah mergo bersyukur. Amin. Ayo ki desel bojomu stoke. Ayo wae, Ri. Parikan. Mangan jadah. Iya. Sering karo kemayu lho. Ben penonton mangan jadah. Yo. Kok Ayo. Oh yo pesek lho guran. Bajal to mangan jadah. Ayo karo geran tubuh, mangan jadah. Kudu manut tantok Wis to, ayo mangan jadah. Ayo. Wis to, ayo. Mangan jadah. Mangan jadah. Kuwi mau sebut taleni burung lho. Mau nek mletre lho. Mangan jadah. Mangan jadah. Ngombene kopi. Mbak Zainah mugi kathah rezeki. Amin. Sopo nek sarep tes? Sinden dia mbok menawa aku arekan. Ayo. Terus parikan Ibu. Wah, kok iso iki? Tak warai. Ya kek nang, Bu. Iki wong senior. Panen Bapak. Aja sembrono. Nggih pun piyambak go parikan, go. Malah senior. Aja mangan jadah lho, Bu. Ora. Ini mau bro. Itu. Delok gajah. Delok gajah, mosok ngene gajah iki. Sinambi mangan sate. Oh, delok gajah sinambi mangan sate. Oke, terus mangan sate. Ora. Sing delok. Iya. Mbak Jubaida. Mbak Zainah. Kakung kenang-kenangan iki jenengan, go. Wayangmu wis aku kenang-kenanganmu. Durpres. Ora apa-apa, senior salah nih sah. Mbak Zainah. Yo. Mbak Zainah. Mugi kathah rezekine. Amin. Monggo dungane Kyai Sepuh ki mandi. Muga-muga diamini Kyai semene Mbak Zainah mandi akeh rezekine. Heeh. Pun nggih Bu, matur nuwun pisan mawon nggih. Iya. Nggih pisan mawon ngapusiah ya. Sapa nek aku tes ora wis cukup. Satu lagi sembarang bebas. Wih, Iki. Tangan iki apik iki. yo. Sapa jenenge lali aku. Yo Pika. Yo. Satu lagi, yo. Anggo diem sik. Ayo. Piye nek diem yo pantes ya. Pantes. Nek diem iki. Sing apa ya? Kuwi mendesak. Hei. Oh, diem kok. Dak ayo, nduk. Ning sawah Ning sawah. nggawa siwur. Heh? Siwur. Siwur ya, Pak? Siwur. Siwur nggo nyerang ebor. Oh, siwur. Itu. Siwur. Terus? Mbak Zainah. Mugi panjang umur. Amin. Biasanya dungane wong ngawi iki mandi. Amin. Diamini dhewe. Ya lanjut. Lanjut. Panas udan panas aling-aling capek walah Terus? Nadia wadon sarta
Iki tak selani nggih Mbak Elisa, Mas Gareng. Nggih. Menika wonten pengumuman motor Supra X 120R dengan plat nomor AG 4853 VBR AG 4853 VBR helm merah 2 jarak datang di parkiran Gapura ya semoga mbuh nutupi mbuh apa iki ya Supra X dengan plat nomor AG 4853 VBR ya pun matur nuwun ya lanjut Syukur bisa nyelamat gunung desa dadi Saya dulu. Niki mau permintaan saking sinten Mbak Elisa sing capek gunung niki mau. Nggak tahu, yang ditulisan di situ kan. Oh, ini tadi loh. Capek gunung. Saking sinden nggih. Sampun ngatur nggih niki mau. Saking Sutresno Budaya yang mijil saking Brebek mriki. Ya. matur Sampun nuwun. Masih banyak permintaan-permintaan yang belum diaturkan. Iki selingi monggo, ki Mbak Elisa dulu ya. Apa sinden dulu? Oke, anu ada yang dari Madiun. Mbak Neha. Ayo. Iki bidangan lawas iki. Iya. Tenang toh. Alah, Seperti itu. Ayo. Yo. Selamat malam Wilujeng dalu Mbak Neha Ayu Silvani. Selamat malam Mas.
Iya, Mas Gareng. Kowe gak pengen salaman. Heeh. Selamat malam Om Gareng. Wah. Ora apa-apa sesuk atukno iPhone lho. Diceluk omong langsung kendho iki ngopo? Ya ora apa-apa semangat. Sugar kok. Daddy nih namanya, Sugar Daddyku. Wah. Sugar Daddy. Suga jadi yo. Sebenarnya Om suge ngomai Oh, ngomai iPad. Yo iPad, gampang iPhone, kok kos-kosan aku sing ngurusi, Duk. Wah. dibayar. Iya Lah wong wis lulus kok. Lah, Lagi iya, mikir iki kos-kosan wis lho. lulus kok. Lho, wis lulus kok. Wis toh. Wis kok. Ora ngomong dek wingi-wingi yo, Nek omong dibayar. Yo ora wong aku dhewe butuh duit. Mbak Mbak Neha. Nggih, Mas. Nah, wingi sampun lulus nggih. Alhamdulillah. Bulan Nggih mawon. Oktober tanggal piro wingi? 15 Oktober. Nggih, ngapunten mboten saged mriko Nggih. apik mboten acara nika. Mboten napa-napa. Acara napa to niku? Kula teng Nganjuk mboten acara piyambak. Enten napa niku? Nggih keluarga. Oh, Lamaran kok ngoten. lamaran. Ora. Mesti kono lamar kerja ku lho. Iya, Iya ora kok seumur, ora kok sombong Mas Akbar, pancen kru dari Astabrata menika yo hampir keseluruhan sarjana. Lho iya. Malah keporo enek sing magister, Mbak Neha sarjana. Sing bunang sing bunang sarjana. S2 fisika. Wah, magister. Malah ora nyerempet kesenian belas. Nek bahasa daerah lumrah. Pedalangan lumrah, karawitan lumrah wis duniane. Iya. Sing bunang S2 UNS fisika. Oh, berarti dia meneliti tentang bunyi Molekul-molekul. molekul gamelan. Iya. Luar biasa. Ning estu luar biasa. Mbok tes ora apa-apa. Tes. Iki ora guyon. Lho nyepeleke karo Astabrata kok. Mosok ora guyon? Dipegangi mik. Iya. Nun sewu, Mas. Caoske sing bunang, Mas. Mangsaku kok S2 fisika niku. Kuwi dadi roh piro Asmane sing asmane. Mas Hirman. Mas Herman. Bedhek ana. Nganggo mikrofon to kok gonding lho. Dasar bedhek ana fisika. Estu lulusan fisika, Mas. Iya. Dasar bedhek ana roh fisika ora sampean. Fisika saiki umpama rumus fisika tentang Hmm. gaya. Yo, Gaya apa? gaya gravitasi bumi. Gaya. Gravitasi bumi. Yo, rumus apa? Gravitasi bumi kuwi disimbolke F. F. Ketetapan gravitasi dikalikan 2 kali massa per jarak antar dua benda. Pucet pucet. Genah ora. Iki fisika tenang saiki. Gravitasi bumi ora kowe. Oh iya iya saiki rumus tekanan. Iya kowe nyoto fisika kowe. Ngaku. Bringosem jembar jenggotmu mbok ingu. Oh muni tekanan. Tekanan itu rumusnya gaya berbanding terbalik dengan luas penampang. Oh gaya berbanding balik dengan ruas penampang. Piye? Oh alah berarti nek kowe kakean tekanan kowe berarti kakean gaya. Ya ora kuwi rumus fisika kok iso terus. Saiki rumus kecepatan. Kok cek neh. Akeh lho cah fisika tenan ora. Yo kecepatan yo klaim di streaming didenda wong sak fisika kowe. Kecepatan dia oke mas. Iya iki lho. Kuwi juk GLB apa GLBB? Nah, wongko kowe. GLB kuwi gaya Lurus beraturan. lurus beraturan, nek GLBB gaya lurus tidak beraturan. Beban beraturan. Oh, bener. Iya lah. Aku jadi iso fisika rek. Sing GLB. Kecepatan. Iya, sing tangga kelambatan sapa to kowe? Jarak tiap satuan waktu. Oh, jarak tiap satuan waktu. Saiki nek GLBB. Lho oke. Apa? Kanggo sing dengan kecepatan awal atau dengan kecepatan pada waktu tertentu. Mumet kowe, mumet. Saiki ganti GL Pro. Hei! Fisika kok GL Pro berang itu. Gak enek GL Pro. GL Pro nabrak kowe. GL Pro nabrak kowe. Piye Bang? Mbak Neha piye rumusnya tekanan piye iso baleni omongane Mas Jerman ora sampean mau. Tekanan Apa adalah mau Mas? Gak sik anu gareng sing tak lakoni. Ayo. tekanan. Heeh, mong piye? Tekanan itu gaya Heeh. per anu Iya. Gaya apa? gaya karo anu modis. Nggak iso gaya karo modis. Nek kakean tekanan berarti kakean. Gaya. Kowe kakean tekanan ora? Ha Neha. Boten to, masa bahagia niki gak ketok tekanan ngono. Mosok dhewe tak tekan gak kerso blas kowe.
Lah sampean lagi tekan nganjuk kono kae. Iya. Tekan lagi tekan nganjuk nih. Yo cah seni yo ngono kuwi. Cah seni kok ora butuh. Kowe ngerti ora rumus seni ngerti lah. Apa enak rumus seni. Yo enek to wangsalan. Oh, iya. Terus bangsane kae. Betul. Tanya jawab gending. Mosok yo gak paham tak warai kok tak warai. Iya. Mbak Neha, Nggih. ngaturaken tetembangan nggih. Lama Mas. tidak mendengar suara panjenengan. Nggih. Iya. Sudah lama sekali. Sudah lama ya. Nah, iki pikantuk bocoran, Mas. Apa kuwi? Tibake Mas Herman niku piyaine kembar ning lanang wedok alias Dampit. Lho, Soalnya sapa? heeh iki aku diomongi. Sapa? Bake sing lanang Herman sing wedok Hernia. Kuasaku. Yo, anu niki wonten pamundutan podang kuning menapa ninggal katresnan. Monggo. Bebas merdeka. Heeh. Napa, Pak? Oh, podang kuning. Kuning. Permintaan terbanyak omong. Podang kuning. Oke. Ya, podang kuning ya. Langsung nganggo anu wae, dicara sragiran ben ora kendu. Yo, Mbak Neha, podang kuning. Buka saka kendang Jaipong Mas Arya. Yo, langsung digawe cara sragiran. Tate, yo.
Terima kasih Mbak Neha. Luar biasa, salut karo suarane Mbak Neha. Ini yo salut karo sing ngendang. Kok iso salah karo sing ngendang lho? Mbak pawakane koyo ndang tipung lho yo iso bergeseran jamak luar biasa. Niku pun putra lho, Mas. Kumpul putra. Lanang kok wedok sidane Mas? Ya cowok. Oh, berarti munggah kok tengen gawe ketara ya. Lah. Tak warai kayak ngene takok aku. Satu kali lagi. Iya, satu kali yo kene. Oh, Mbak Elisa diaturi minggah malih. Nah. Sapa ki? Mbak Sinta, Mbak Bat dan Mbak Yomika. Jumeneng yo. Siap. Sepati to sing gumyak. Ayo, coba kaya ngopo. Ya yo. Sudah berdiri bertiga Mas Gareng. Luar biasa, Ayo. telu-telune ayu kabeh, tur pinter kabeh. Sinden Astabrata wis ora nek sing nguci wani babar pisan. Ayu kabeh ya Mas. Ayu kabeh. Ning ayune wong wedok nak relatif to Mas. Relatif. Menurut sampean masih podo-podo ayune ning karakter iki mesti beda-beda. Beda-beda. Nah, nek Mbak Batrisa piye, Mbak Sinta piye, Mbak Yovika kepiye? Mesti dewi-dewi. Iya no. Jadi saling nisik no. Aku ani. Lah iya no. Jadi lucing dalu ya nak, Mbak Yovika Masya. Aduh, tangannya halus. Ojo suwe-suwe tondo. Apa lo? Aku ngene iki lho khilaf aku. Aku bar wudu ngene iki ndak batal to aku. Wong arep gareng dadak wudu Umat muslim sebaik-baiknya manusia adalah yang bisa menjaga wudunya. Mula aku mau ning kene tak niate wudu ben ora kepok singgol karo wong wedok, bojoku ben ora cemburu. Oh. Lah Mbak Yovika ngatone tangan kok mbok cekel. Lah wonge ayu kok. Berarti Oh, perkaranya nggak bisa menjaga iman. Oh, nek iman kuat imin rewel ya. Kaya imin. Iya iki gendok ayu sapa asmane no? Sinta. Ah, Sinta. Nggih. Alhamdulillah ayune ora jamak. Kowe kira sing ngintik aku iki. Kok iso lho? Ah, aku dolan karo ibumu mbok intik no. Neng ndi? Nggih, Bu. Yo. Yo, kok buke ae. Niki nggih kuliah. Semester pira, Dek Sin? Semester 7. Oh, jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Ayo bedhekno bahasa daerah Berarti pinter basa Jawa. Iya. Basa Jawane tangan, Asta. sikil, Sikil suku. kepala, Mustika. Mustaka kok mustika. mustaka ki emas kok. Yang Mustaka nek bantal. ora enek no. Ora ono bantal yo ning dinding kok yo Aku selama ini dadi dalang bantal yo bantal. Ora enek bantal kaya basa Jawane iki. Lah apa nek bantal ki apa? Enek Apa kuwi? ganjel bubuk. Masa yo kromo ganjel Mas. Lah piye carane wong jenenge mosok bahasa Jawa bantal ya? Bantal kan yo gak patut. Ayo iso ya Kandhane golek ukara kok Mas. Jadi lu sing galu no, Masya Allah bocah kok ayu menik-menik. Alah. Kamu bar maem apa kok jebres saya ngene. Udu bae andeng-andeng.
Nek ya luwung badi aku. Dari wis wudu, njogo atine bojone. Nah, yo biasane iki mas khilaf kok. Iya. Asma sinten kok? Kalau Patricia. Itu dari baterai ABC kayak ya. Iki alkalin nih kalau. Oh, alkalin. Ya. Ini alkohol ya. Iya. Jurusannya apa ki? Jurusan apa, Nak? Kalau manajemen. Oh, pinter hitung-hitung. Nggih. Oke, tak bedai. 5 ping 5. 25. 10 ping 10. 100. 100 bagi 10. Ayo. 10. Selawe bagi 5. 5. Oh, pinter manajemen jenengan. Wah, jangan ada diangkrik. Sudah papat bagi 1442. Sekitar papat. Alah kita. Lah aku juga manajemen kok. Murah manajemen ngosik kok piye kene iki ora manajemen kabeh nggih Pak nggih. Ya ora. Selawe bagi 5 piro Pak Bu? 100 bagi 10 piro Pak Bu? 10. Ora manajemen ya iso swidak papat bagi 1184. Saya tak bilang Ketok kualitas pendidikannya ketok. Lalu gue selawe kak bagi 5 lalu sudah papat terus 1000 sama apa? Takok ono aku ki lho. Jajal ya. Ayo, 5 ping 5. selawe. Weh, saiki sudah papat kali 1432. Akeh banget. Silit. Percaya karepmu ra karepmu. Mangsaku wae. Ya piye carane golek undaan kok. Iya. Tembangan. Nembang apa nok? Nembang apa? Yuk bertiga sing kompak sing gayeng. Oke. Ada pamurutan Kitir Sumilir, suruh mantar WA. Ya, karya Ki Gedir Sirmantoro nggih. Betul. Iya, heeh. Maka ayo Kitir Sumilir dadekke bersama Mbak Yotika, ya, Mbak Sinta Ganjil Bubuk. Iya. Banyak banget itu ya. Mbak Patricia. Ayo coba kayak apa? Dadekke Kitir Sumilir to, ya. Hey! Suka. Hadir bersama Astagfirullah Indonesia. Artis-artisnya Indonesia. Terima kasih. Luar biasa. Ya Mbak Elisa. Elisa. Ya, luar biasa. Gesoan malih masane. Soal malih. Yo nganggo ambekan lho. Sing dianti-anti niki. Ayo no. Bintang tamu ada. Permintaan Mbak Zahro ki panjenengan kok. Ono apa nggih? Nggih, ora kena dinyangkutu Mbak Elisa. Sak longgare Mbak Elisa. Aduh, matur simpan nuwun lho Mas Sarwo. Nggih. Niki pripun kersane? Manut iki enake satu kali nembang lagi apa panjenengan saiki dalani saiki monggo. Nek waktunya gimana? Panjenengan dalangnya. Manut. Masih jam setunggal loh. Ayo, berarti satu kali lagi nembang aja. Ya. Nah, engko ben gunahan penonton, engko Mbak Elisa dalange Guru. Cocok subuh aku. Setuju ya? Setuju. Yo setuju. Lalu. Anu Mbak Elisa, sing Ya. duet karo Mas Gereng. Ya duet apa? Ayo, apa Mas Gereng kudu kae. Upama jumboke karo Mbak Zahro. Apa kuwi? TKW. Jeling. Heeh. Iya, lagu TKW kan ono to. Heeh. Iya toh. Lah Mbak Elisa wanita. Pripun diduetke ngono? Ya tak golek jenengan ya. Ora apa-apa, mboten apa-apa. Oh, Sugoto kagem Mbak Zahro sing ono ning luar negeri yo. TKW, tenaga kerja wanita. Pejuang devisa. Pejuang devisa. Iki dikira duit ya nak ya gentenan sama aku ya. Oh, ngaten. Heeh. Iya. Luar biasa. Siap. Siap-siap Mbak. Oke. Bajan. Ini lagu lawas sih Mas Gereng ya? Lawas. Pon. Sampun aja aku, Mas Jan. Nduk piye lakone dawa Banjaran Sengkuni. Dirampungke ya kaya ngapa babare lakon mengko perkara lelagon liyane kang sarta pamundutan liyane kena disambung goro-goro. Ngono ya Mak. Sawise sesaji ingkang sinuwun sorak sempiang bareng temandang. Ya tak dereke Mak ya. Kuku sing tupak kumon
mangantar selaning krono sumertak rom kandanya kandanya sas mito jati sas mito wang siteng